Dalesi Pak, iki kena masuk iki. Pak, kowe iki kedaran ngopo to, Le? Kedaran opo, Le? Pak. Ndi bocahne? Ndi? Cocok ganteng nih. Cocok tenang. Bener apamu iki? Iki dhisik mantan pacarku. Ning aku isih seneng, ning sayang iki bojone wong. Karepku tak jak demenan. Oh, ora beres nek koyo ngono kene. Halo, Dik. Ayo tak jak dolan. Iki wis tak omongi, rasa ganggu aku meneh. Aku isih seneng kowe lho, Dik. Wis tak kandhani bola-bali kok tetep ngeyel, aku wis berkeluarga. Tak kok kepide nek gelem apa mobil. Wis aja ganggu-ganggu aku meneh. Apa motor mabur sisan. Langsung PPKM ini tutulan tempe yang ngeleram. Yun lene rong dino yo ora payu-payu. Nasib. Nih, kopi nih. Ya, Pak. Wingi lak saiki nemplok. PPKM perpanjang terus. Ini jago ya didol jago. Payu piro iki kok? Tuku tempe le gek dimasak. Lah, ora ngerti wong iki nglaras simbok ae. Akon mlanyet wae. Kurang kepayen to, Pak? Rong dino iki nganggur tempene. Bejo. Untung yang di bojo sing gemati. Ya wis aku tak ngombe sik, Pak. Kumbane numpuk. Ya wis, ndang kono. Iki kok HP kok sapa sing WA iki? Kok pendi? Enak apa iki? Malah telepon udah iki. Apa iki? Halo? Aduh, bojone. Apa, Mas? Nggih. Piye? Pesen tempe, Mas. Oh, iya, Mas. Gua tak kirim. Nggih, kula teko sakniki, Mas. Oh, iya, Mas. Dan tak karepke tempe-tempean malah order tempe tenanan. Nasib truk yangane. Alhamdulillah. Payu tenan. Lumayan. Tak kirim. Nih, tak pesan aja ya. Aduh. Monggo. Grone Mas Pendi nih. Nggih, lha pripun, Mas? Niki ngeteraken tempe. Lah tek aku kok ngene barang iki saka sapa kae alah durung payu, Mas. Tak trik kok ngene iki abrakan apa iki? Terus piye Mas yo barang buronan koyo ngene wae. Barang tempe mosok ora gomule meneh. Nah, sini apa? Gula moro tuwa. Kira buat tempe nih. Yo. Yo, malah apa abrakan apa ister kene. Jago rong payu Mas, teri tempe lanyuh kok ngene. Nek moro tuwa ya emoh iki kok ngene. Sip, Mas. Saya Mas. Mak kae Mas sapa Mas order Mas? Ora iki mah sesuatu. Jadi dengan ke bojoku atas nama Pendi. Wis ngene Mas. Ayo nang ngomah wae ben jelas. Wah, ora beres iki. Yo, Wah, ora beres iki. Pesenan iki. Ayo. Kan, Pak. Ini Mas. Ini ada tamu nih. Siapa? Malah tamu sopo irung kampung Mbayu sanek tamu. Ini lho Mas, asine sing nompo. Biarlah Mas Pendi. Mas kopi dulu. Ini lho Mas, asine sing nompo pesenan mah bojoku.
Ya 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 ya. Tempe loro, tempe loro, tempe loro, tempe loro, tempe loro, tempe loro. Ora mandan di nomornya dikontakin. Tempe. Nunut. Monggo. Beri berapa ping Mas? Nah, nggih, assalamualaikum. Tempenya tuh saya Mas. Enten Mas niki namanya lanyukan. Berarti nek tempene wis rubah, ya oleh diskon to Mas. Ya nek ikan mau wis 5.000. Wis saiki karo belah wae. Ora lah ini bojomu kan anu, Pak. Bojoku kek kumbahe men rampung sisan sik. Iki masalah apa to Mas? Wah, ini masalahnya dir-diran Mas. Iki tak urus iki. Kok tak urus tenan iki. Sopo wani macem-macem karo aku. Nunut. Monggo. Iya to Mas, pesen aku tempe 2 jam nek teko-teko iki. Iki lho. Ini Mas. Ini sini. Bolak-balik iki neng keuna. Ora Mas, kok sore-sore opo-opo mau pesen tempe? Heeh, masalah pesen ke 2 jam nanti spray ora dikirim-kirim piye ya ini. Nah, ini genah. Berarti iki ndak wian bojoku lho. Yo salah kirim Mas, maaf Mas. Maaf. Berarti bojomu ora beres Mas. Mi. Kene lungguh kene. Nah. Ora asline piye to kok? Sing order tempe mau pendi kok Andi yo melu order tempe. Asline nek opo? Ini bapak aja nih kan. Aku ngomongnya tipe setia. Aku jaga nih adimu. Jadi si dugelan ke wis ganggu aku suwe. Si ane aku suwe. Nek mau tak ganti jeneng kita.